ben dinten niku angger jam 7 bengi niku nglakokke dhuwit lho Mas. Ora beda kaya koperasi ya. Alah, Nglakokke dhuwit. alah yo ora to. Loh, Yo ora ngono. lah maksudnya nglakokke dhuwit iki. Yo nganggo fresh air terus dhuwit tekepan rupiah ngoten diusapne teng mriki ngoten. Pun goblok kula nggih. Goblok iki kangen. Nggih, berarti pendapatnya penusurannya Tombo kanan, tombo kanan. Tombo kanan. Nggih tombo kanan mari niku nggih kami pamit to Pak. Berarti tambahane mari. Oh nggih nggih, modele kaya Pak Purnomo ya. Nggih. Yo didampingi sinilane sinten? Nggih, monggo. Niki monggo-monggo sejajar. Jadi mboten apal. Oh, aku apal kan Pak Tony. Biasanya menane Mbak Dwi. 1 2 3 4 5. Mbak Semuanya semuanya. Ya, selamat datang Mas Heren. Belum tahu. Lanjut Mbak. Oh. Pas. kadung sepakat. Nah iya. Kadung sepakat untuk Pak Budi. Kira jendalu Mas. Alhamdulillah. Ya juga Mas Gareng. Nggih. Jan Pak Toto dhisik ambekanku. Diarengke dhisik namase. Leres. Ditoto dhisik rasane. Nggih, wong jane pun sawasul kula ki joget tantang mriki. Ning daya Panaribawa dulur Tegalangga niku luar biasa. Oh piye lho? Daya Panaribawa ingkang duwe kula teng mriki nek nyambut gawe ora kena gemen-gemen. Mas Gareng bener. Wiras pantes memetri desa. Memetri desa bersih desa ingkang angka sepindhah angka kalih menika halal bihalal. Ya, halal bihalal juga bisa. Nggih, kula sangka niku ikhlasin tenaga danganipun penggalih masyarakat khususipun menika Tegalangga kempal manunggal bangun tresna bangun rasa guyub lawan rukun damel hiburan wayang kulit yang diselenggarakan setiap tahun. Oh, wah.
Boten benten-benten sinten kepala desane, sinten kami tuwane, Ya. sinten RT-ne, sinten RW-ne lan liyane yen desa Tegalombo setiap tahun harus wayangan. Sarjen rutin Kang Gareng. Leres. Nah, Iki pun ben pinter jenengan Mas. terus langsung hitung ya. Pinter. Jenengan pinter. Bola bali kok. Oh seperti boten ben pitu Mas. Nek pengen hitung nyapa? Blok gratis kok dikane bangunan. Aku itu pun Malah ping 9 enek iki kok. alhamdulillah wis melompati besok gratisan. Mugi-mugi sak cekapipun gelar wayangan kulit menika dulur-dulur Tegalombo sedaya kathah rezeki Allahumma. Amin. Kathah wilujeng slamet Allahumma. Amin. Panjang yuswa Allahumma. Sing dodol ning pasar muga-muga laris dagangane. Sing dadi wong tani muga-muga regu-regu tandurane. Amin. Sing nyambut gawe ning luar negeri muga-muga akeh dunyane. Amin Allahumma. Amin. Nggih, wah jan Saling rezeki sing barokah. leres Mas Dule. Wah, bidok acara malam hari ini Nggih. ya sangka donatur sing ana jaban rangka utawa luar negeri yang gareng sing nyengguyo Leres niki buku kakak sanget ora mubur wong para-para niku nggih Mas nggih. Mulai dari bakul-bakul saka pengusaha kali dulur-dulur sing wonten luar negeri. Ya. Mereka nyengkuyuk wontenipun pagelaran wayang kulit kanthi dalang Ki Guritno Purbocarita. ngetoke kompak rasane kompakne guyub rukune Nggih to mongko wong gemeran dibutan ning ora enek arti lan maknane. Mula guyub rukun bangun desa Tegalombo Jayeng Bawono. Tepuk tangan dulur Tegalombo. Ngeten niki Mas Duit saged damel patuladan desa-desa sanesipun. Beglene menika dalem menika boten namung sedulur, boten namung masyarakat. Beliau Bapak Kepala Desa Kauman sedaya rawuh. alhamdulillah. Pak Camat nggih rawuh. Pak Camat isi lenggah. Saking jajaran kepolisian nggih rawuh. Saking napa niku tenggene Pak Tentara niku napa? Koramil. Oh nggih nggih. Pak Koramil nggih rawuh. Alhamdulillah menggani napa ingkang dados kadatipun desa Tegalombo. Ya. Jantenan nyambut gawe. Rasane beda Mas Gareng. Nggih beda pamre bias sesasi geplawe dhewe. Ketene kula Tanggah beda. nggih pun boten beda pripun pandhe. Paribasane ngeten iki nggih perbedaan. Tapi kita garis bawahi ngendikane panjenengan pun wonten program-program kados koperasi. Wonten NDD. Panjenengan tesih kemutan siapa yang mendirikan koperasi. Sinten? Siapa ya sini? Lah niku Muhammad Hatta. Ya, niku pendiri koperasi. Oh, pas pelajaran gue aku biar ramai bu. Lho wong awakmu SD wis dipecat kok. Ya nggih, ning nggih iki tegese napa nggih? Berdongeng sambil bercerita. Ya. Semoga anak-anak kita yang belum tahu dengan cerita dulu menjadi mengerti. Wis dipekne sak apik-apik aja ngantek dadekne uciwa. Aja ngantek dadekne cokrak. Aja ngantek dadekne berpecah belah. Sing baku gawe kerjane masyarakat, gawe kemudahan masyarakat, ben ngerti rego-rego sak benere. Dan kok ya jenengan wayang napa niku poso niku bisnisé napa Mas Dulit? Ora duwe bisnis. Pak, alah jenengan iki nggih ketinggalan kok. Kok karo kula dulu paling boten kok jual beli online. Jual beli online, tapi niku nggih nyambut gawe apa anane. Ya. Oh, kula iki karo bojo Itu bisnis sampean kuwi selama Ramadan. nggih. Sing jenenge ngoten kula guyub rukune kalih Sing sampean dol apa jenenge? napa? Sing sampean adol. Alah, pun werna-werna nggih enek jagung, enek telo, enten pentol, enten cilok, sak dadine dhuwit, Mas. Kula mergo ngoten niku saking guyube kalih bojo, Mas. Saking guyube karo Karo bojo.
bojo kula niku lek kula mboten nyambut damel. Ben dinten niku angger jam 7 bengi niku nglakokne dhuwit lho Mas. Ora beda kaya koperasi ya. Alah, Nglakokne dhuwit. alah yo ora to. Loh, Yo ora ngono. lah maksudnya nang nglakokne dhuwit iki. Yo nganggo fresh air terus duit teketan rupiah ngoten diusapne teng mriki ngoten. Pun goblok kula nggih. Dhuwit bukan ngeroki ya. Nggih jenengan kaya nggih. Dia katon kecandak. Oke. Ingkang daken napa ingkang dados kajatipun masyarakat Tegalombo saged linuwar wonten ing dalu menika. Amin Allahumma amin. Begiki yo lek yo hiburan yo jroning ati nyuwun ngersani yo kagum. Ije, Mas. Baku. Nggih, pokoke wonge diukene ndedonga marang Gusti, muga-muga awake dhewe diukene rezekine, Amin. awet sehat awake, Amin. panjang umure. Amin. Mas Gareng, Pak Camat isi lenggah. Taksih. Nah, mumpung waktu ini sore, Pak Camat dari minggah datang panggung Mas Gareng. Terus Mas Gareng. Ikan paling gampang panjenengan kok. Jenengan gede, coba. Boten matur kula kali Pak Camat. Pak Tony kula baris mawon pun boten matur kali Pak Tony kula. Kula kali Pak Tony pun ampun. Panjenengan ikan paling gampang mawon. Monggo Pak Camat datang minggah datang panggung. Ini naik yang kedua kalinya. Iya, monggo Pak Camat. Mumpung isi sore. Sekarang kalian baru lah. Kalau mau boleh ada semua. Iya, harus dulu Pak. Malah dapat studio. Gareng, Pak Camat sore mau paling jauh akeh banget. Izin Mas. Alhamdulillah. Iki dalu iki paling dawuh pun sonten mau to. Langsung kenyani mawon. Oh. Monggo Camat. Monggo. Tapi pun Pak Camat. Tombol kanan nggih. Nggih. Nah, tombol kanan warga Desa Tegalombo Solo. Nggih. Sampun pinten tahun Romo Tony wonten Tegalombo iki Oman? Sampun kali tahun. 2 tahun alhamdulillah. Wis tetuk pintu. Aku belum isin. Moga-moga mari kangen. Nggih. Mboten dipun damel manusiane. Tombo kangen. Tombol kanan. Nggih tombo kangen mari niku nggih kami pamit Pak Tony. Buat ditambahke mari. Oh nggih, modele kaya Pak Purnomo ya. Nggih. Lho didamini sinilane sinten? Nggih, monggo. Niki moga-moga sejajar. Jajane mboten hafal. Oh, aku hafal kan Pak Tony. Biasanya namanya Mbak Dwi. 1 2 3 4 5. Semuanya. Mas Gareng. Sudah ya? Oke, baik. Moga. Perhatian. Semua sinden Mantiola. Nanti berjalan. Ya, dampingi Pak Camat. Moga berdiri. Gerak. Pak Lurah mboten nyanyi. Moga Pak Lurah. Nggih, Saran-saran Pak Camat mriki lho. Oh, entak buat umum kok ya. Moga-moga. Kalau nggak mandang mawon Pak Gareng nggih. Boten jenengan ten mriki. Batu itu tengah. Betul. Pak Camat wis pokoke kuwasa Pak Gareng ya. Nggih, poso. Napa-napa kersa. Kuwasa. Oh iya. Tak kira lek demo. Oh, dhuwur-dhuwur suarane nggih. Moga nembe buka. ya. Nggih. Ya. Yuk.